Para sederek kinasih, wilujeng pepanggihan wonten ing renungan padintenan Sabda Winedar dinten menika Setu 21 Mei taun 2025. Kula Pendeta Novena saking GKJ Sampangan Kradenan Klasi Semarang Barat. Kula badhe maosaken renungan kanthi jejer Allah migatosaken sedaya bangsa. Waosan kitab suci kapendhet saking Jabur 27 ayat 2 dumugi 3 ingkang mekaten suraosipun. Gusti Allah muga paring sih rahmat lan berkah marang kita. Panjenengane muga kersa nyunari kita kalawan wedanane, supados margi paduka kasumrepan wonten ing bumi, saha karahayon peparing paduka wonten ing satengahing bangsa sedaya. Padatanipun umat Israel ngrepekaken Jabur 27 ing riyaya tanceping Tarub utawi Pondok Daun kangge nggunggung memuji Allah ingkang kuwasa milujengaken, ingkang paring sih rahmat dhateng umatipun lan dhateng bangsa-bangsa sanes. Pepujian wau kangge nelakaken kapitadosanipun umat bilih Allah migatosaken boten namung dhateng umat kekasihipun inggih menika Israel kemawon, ananging ugi kangge sedaya bangsa. Bangsa Israel inggih umatipun Allah kados dene cara benggala kangge ningali bangsa-bangsa sejagat. Katresnan lan kawigatosanipun Allah dhateng Israel mbuktekaken ugi anggenipun Allah migatosaken bangsa sejagat. Krana mekaten, mila ing pandonganipun juru mazmur matur, Gusti Allah muga paring sih rahmat lan berkah marang kita, supados margi paduka kasumrepan wonten ing bumi, wonten ing satengahing bangsa sedaya. Ing pepujian lan pandonga wau, juru mazmur boten rila yen bangsa-bangsa sanes sejagat menika ngantos boten nampi pangertosan lan berkahipun Allah. Umatipun Allah nampi berkah, mila bangsa-bangsa sanes ugi nampi berkah. Jalaran Allah pancen ugi migatosaken bangsa-bangsa sanes. Salajengipun pepujian lan pandonga menika ugi ngemut semangat misioner. Semangatipun umat boten namung urip kanggo awake dhewe, ananging ugi kangge tiang-tiang sanes. Lantaran kekidunganing mazmur menika, umat kawulang supados boten egoistis, umat kawulang supados inklusif, narbuka manahipun kangge migatosaken tetiang sanes. Andaraning juru mazmur menika dodok manah kita sami sampun ngantos namung nengenaken kapentinganing diri kemawon, ananging ugi puruna migatosaken kapentinganing liyan. Ing Lukas bab 19 ayat 1 dumugi 11, Gusti Yesus ugi sampun memulang lantaran anggenipun nimbali lan memulang Zakeus supados boten namung bujeng kapentinganing diri, boten meres lan ngakali tiang sanes pados kangge ngukup bebaten. Gesang menika kedah migatosaken kabetahaning ngasanes, murih ayem tentremipun tiang sanes. Amin. Gusti berkahi kita sedaya.